pagi teman-teman, jumpa lagi dengan saya Ika Dwi Astuti, channel Le Wong Guo, Guo Gajah, Gue and Lo, Guo Orang, Guo Landa, dan Gue and Lo ya pemirsa. Jumpa lagi di hari Minggu pagi yo guys, iki menjelang siang lah. Pagi cerah. Nah, iki karena namanya siapa? Sun. Nama saya Sun. Sun dari ya? Bukan. Garni Sun kali. Bukan juga. Garni Sun kali. Bukan juga. Nama tidak penting. Nama tidak penting, Bang. Nanti pasti tahu sendiri. Iya, banyak. Oke, guys. Ini namanya Garni Sun. Kembarannya sunder bolong ngomongnya ya teman-teman ya. Garnison. Kenapa Yon? Nek dulu ngomonganmu nih jenenge Garnison aku dengguyui. Garnison. Lah iya sok guys. Nah, ini lo. Aku nandungmu jenengan Garnison iki ku dengguyui guys. Waduh. Nison. Iki ceritane Garnison. Garnison balik saka kos. Pulang saka kos, guys. Pulang dari kos. Langsungan nguli. Nguli, guys. Garnison lagi nguli. Wah, nguli ngadain dong, guys. Garnison ceritane minggu iki wong balik ning omah, guys. Balik di ini Sabtu, guys, yo. Sabtu sore pulang, teman-teman ya. Minggu muli. Iki kok balik ning kos meneh dina apa? Minggu sore ya. Engko berarti engko sore pulang, guys. Si Garnison. Pulang ke negara. Ke daerah asal. Kulungmu sapa ning kono? Kulungmu sapa? Sundari. Sundarson. Sundarson, guys. Jenenge kancane. Sakos isi piro, Dik? Nah, kos wong 6 guys yo. Tapi aku gak tau ning kos sih. Kuliahnya ning Semarang, teman-teman ya. Buat yang kenal Garnison alias Lestari. Iya. Tulis ning kolom komentar, guys. Kenal. Lah kok, lah kanca-kancamu ki lho. Kanca-kancamu kuliahan. Awas ngalah wes ki lho ngalah. Aja di tenisen aku. Yo ora apa-apa, aku bintang film kok. Bintang filmnya Ugris, guys. Judulnya yang mau Garnison kali. Guys, panggilannya Garnison. Garnison sedang menguli. Dungu pora, guys. Lo. Gue bernguli balik. Ini mah ngadakin do Garnison, guys. Gue urip neng kos. Aku nengkas masak kan. Lha wong ora tau dimasak iki, guys. Gara-gara ora tau tak jahanu. Nek iso ngene, Dik, kowe nek masak nasi iki to, anggar lebok kene iya dikeki plastik, cemplung no magicom. Dadi yang digodhok. Ya gowo kang omah iki lho. Ya plastik cilik-cilik ngene iki, ndi mo? Kalu ngono kae lho. Aku ngene iso ki ya, tuh basah apa? Sosoke. Ngene ndok e. Tak langsung di yo lebok ora ndek. Lah gak engko nek dipecahno dak iku uga godhok kok. Nek kowe wegah aku ana nang sarapan. Ana panci listrik kok ning jero kamar. Aku gak tau masak ning dapur. Aku mau masak ya ning. Oke, teman-teman, jenengan ki lagi padha ngapain iki? Iya, ini hari Minggu. Oh, weekend ya, teman-teman. Ki hari Minggu le holiday. Holiday saatnya holiday. Iki aku ya holiday, guys. Holiday yo, guys. Ning anjir. Ning anjir, tapi urung sempet ning anjir, guys. Lah kok panas men. Yo. Tapi seger ning kene, guys. Seger cuacanya ya, teman-teman ya. Cek. Engko alon-alon engko ngene iki ada ceting sore yo. Dungu ora engko nek nganuan di apa ada ceting. Di plastik terus diceting ah. Ember wi to. Ember sing kondangan lho, Dik. Ya iya kan aku belepas nih kok sebel aku sih lagi nolnya yang gerbek lebok ngejok
Pokoknya pengen beda kos wi. Kos saya ki ije kosku ki belok gang kanan nang ngono dhewe lurus rono cedak Universitas Semarang. Ning kono gang menjeru mlebu gang. Ya kowe ngeter nang dhisik. Yo yo, wong kok ngeter ka aku. Wong sing ngeter ka aku sih. Kan lha sing go motore mung sapa? Motore ndek. Tapi motore ning omahku. Motore balaku ning kos. Motorku ning kosku dhewe. Nggo piro guys, iki guys? Sing sekirane entek, aja mbok ingu bosok. Titik ae. Piro guys? Rasane sen-sen ngomong. Ora, sekirane entek iku. Lah iya sekirane entek engko. Sik aku baliku kapan yo? Lah kuwi sapa? Gawe planning sik ah. Ya sementing ki sedina dimasak sitok. Sitok ora sempet yo. Nek ora sempet rong dino pisan. Aku ki kuwi yo ning kono ki gak ada bahan masak mari mek duwe Royco bikin kecap ya engko kok ngomah ya guys guys yo bosok aku ndek tak deleh ning plastik bosok soalnya gak ono kulkas ono kulkas ya tukune sing racik-racik wae sing langsung jadi lho sing langsung jadi pusing amat piro pulang ae lah siro tenan siro lupat mo siro lupat mono itu garnisun ngitung ngitung jadwal mangandok ya kos guys semisal sedino sedino pindo iki nek mbledos ya kudune we masak sik yo nek mbledos lho nek ning dalan alias nek pecah lho kowe nek numpak motor lho koyo empuk banter banter goro-goro sing ning dalan klambu wi sepi dadine kowe banter-banteran iya Jiro lu. Alah, Mbok. Jiro dewe. Yo bekal tempur ning kos, guys, wonge, guys, garnisun. Panggilan baru garnisun. Garnisun. Garnier. Garnisun. Karo aneh. Garnisun. So, emang. Tak jelik ini. Ciro lu tat monem tu walu songo 10 11 tak tambah cok rolas nep selusin selusin yes. Aku bisa orang minggu yo aku balik pirang minggu nah ya kali terong minggu aku tuh kalah sesasi jajal ya oke rapat aku rapat pacar orang dua kok aku gede tak di mana dek kesepian ini makan tuna guys ya alah lah kan kamu doneng di Bali tapi yang minggu ki Bali iki guys bekal garnisun minggat anu kos minggat aku main kalau aku angger minggu ki Bali lah kok kancamu diterkeneh ya teman-teman iya yo dirimu ki wis bar do masak apa rong le soalnya yo sudah siang juga ya teman-teman pasti ini wis podo go sarapan setengah sebelas harus cepat memasak. Apa dong masak? Mama. Aku ini kayak terong aja kayak urung pak masak masak. Oh, nyambel terong. Nyambel terong, anu endok. Aduh, enak guys. Iya. Aduh, hawa aku rasanya kimbo. Kesel ya. Kayak kesel sih. Aku ngantuk guys. Oh, rasa kesel tapi ngantuk. Teklak tekluk. Di sini pada turunnya ya rancu. Gak sih tapi hawa kesel. Minggu ki wayahe leren ngene guys. Iya. Yo. Kayak isane penugasnya apa? Nugas apa? Omongan sing banter omah-omah ning kamera lho, Mbak. Ndang. Wong wis pinter, guys, ngetik. Iya, guys. Pokoke pas nek tak naikin ning kamera. Oh iya, kan senjata tajam, Mbak. Aduh, yo, guys. Ora tak ku mateni, Kak. Gila intong ya. Oh iya guys, ngene jenengan ki wis do usum intong apa urung guys? Intong. Intong jati ku lho. Endi? Hmm? Jaman ngono. Iya ning kene ki go ngono tapi kupu-kupu iki sing akeh yo, Dik. Bludi aku pun. Tak kira iku apa sih? Tapi ning daerah Hetanan, daerah Bloro dan sekitare Cepu ki wis padha usum, wis usum entong. Nek ki gua urung guys, so nek wis usum yo kita ngonten bareng guys. Mesti ning kene iki ning alas kene ya mbatur akeh sing do nyari teman-teman.
Soalnya jahat ini kan banyak juga teman-teman. Ah minggu ini kita ngonten di gudang yo. Ki mau arep gawe pentol ceritanya Pak Eko marah gawe somai lah mau golek kuwi loncang ledrin gini sama. Apa bakal sayur lewat mau habis guys yeah. Urung yeah. Dan urung dieksekusi ngetah ini sopa yang dodol ngoyong kok anto yang ngarep boleh yeah. Apa yang gawe itu tuh emang cuma ngasih dodol iya biasanya mbah ya mau jenggolo ya harus lewat harus lewat waduh dek mau jam tiga ijo-ijonan mana bentrot tambah ger nah orang yang pacarannya ngeke pelem ngeke pelem sampai mencai pelem guys kayak manisan yo aseman pemanisan lho guys aku winu ning kono ndek ingin dikei pelem bare aku saka ngarep to aku wingi yo dikei pelem boloku samene garnison garnison pelem enak pelem madu guys pelem madu karo pelem kopior sajake eh aku pelem apa karo jenenge aku pelem apa madu tapi gak bisa rabut madu madu asli apa madu palsu madu palsu madu asli apa madu palsu palsu mode palsu mode palsu guys yo engko nek mod kuwi ta apa jenenge peleme nganu guys madu asli bojone nesu wae madu iya ya iya padha madune padha madu go balik asana ini bojone mesti palsu mesti iki saka ngat iku lho sing mbek iki arep pas ngeterke aku lewat sing di dalam ndi iya Soekarno eh cedak sing jalan Soekarno kok gut lah cedak epal werah werah iku wa apa jenenge Supriyadi ora ana werti nganu kanan jalan wi to ana apa jenenge sing tinggu piknik lho apa sih ini olah-olah wi lho pusat olah-olah kota tua wi to lho mbek kok lewate heh iki ana pusat olah-olah kota tua to ning nggone nganu iya Penggaron kok ndi kuwi ya iya Penggaron ya iku to kuwi maju sithik lampu merah to maksudnya yo iki lampu merah to kuwi lha wi terusan kuwi ana pertigaan to iya sing arah nganan kuwi iya aku yo ya iku mbek kok lewate berarti kuwi heeh iki kan ana engko inget iku hubungan to yo kowe nek lewat kok nek lewat ning gone kota tuwa kuwi mah lho mending gone olah-olah sing pinggir dalan cedakan Meranggen gitu. Nah, engko kan terus ana lampu merah mandek to kuwi. Lah kuwi engko ingeti nggo kanan jalan. Kuwi ana jalan jalan Soekarno yo kuwi kowe ora mbek kae cepet lho kowe. Lewate kono lho kowe nek ngulon terus yo aduh nek bablas yo wak kadone iki aku balik metu sing rene aku bebas iki. Heeh, ditulis iki waduh pol. Apa lewat kono anjir? Kadun 10 menitan dhewe sing arah menjeru. Iya, sing ngulone lah ya aduh nek sing ngulon rene ceduk, mbo mlebu tekan gangmu rek iki. Ngulon ndi? Kuwi ngalor engko jalan Soekarno ta aku to. Oh, iya aku. Aku nganan. Trogosari. Heeh, terusan kota, engko terusan ana ngene apa jenenge gapura wis tekan nggonmu Plewan telu yo iku rek. Ya, aku ora kenal nek menawa jalan kuwi re. Aku malah lewat jalan Gajah Raya aku mahat e. Aduh, aduh, aduh. Wong garnisun ki urung. Urung pengalaman ning gone Semarang ya, guys. Dadine je meraba-raba. Wis kesasar-sasar. Yo piye yo, guys, wong kita tuh orang ucok gunung. Sekaline merantau. Kesasar iki ning kok ning apa jenenge kampung sing dalane mek se dinggo sak jalan montor tok iku lho. Ya Allah sakro wedine. Wedhewean. Ya lah kan ning kene iki kakan nganu kok ya. Kakan gang ya. Iya, kan gak genah ae. Komplekan modele. Iya, tapi komplek dalane mek iso dilewati sak montor tok. iso menyang, iso menyang ra iso mulai. Iku mawa menyange, balike. Malah menyange. Balike aja nganu nek. Lah tujuane arep ning Tembalang. Arep ning Tembalang. Kan ada etak nganu akeh muter-muter sih. Tahu banget keliling Semarang guys. Keliling Semarang etak. Iki lo Telogosari, iki lo Tembalang, tapi tetap iki lo kesasar. Meranggen, iku lo ngendine? Ngendi? Apa sih? Gunung Pati. Gunung Pati. Tapi gak sekarang Gunung Pati.
Wis nurut-nurut guys, sampe wis tekan di Tembalang to. Tekan Tembalang to. Eh Ungaran, aku tekan Ungaran. Bang bayi wis tekan Ungaran guys, sama motor. Wis dek kae. Motor-motoran wis tekan motor-motoran? Iya. Pirang patang puluh menit deh sapa kosong. Wis tekan Ungaran guys. Yo engko meh meh tekan Kendal kono. Aku wis tekan Pantai Marina. Loh, wis tekan Pantai Marina berarti wis meh tekan Tanjung Mas. Aku ngelewati Tanjung Mas aja ya. Iya. Iku. Padahal panasnya polek ning gone pantai ngono kuwi. Marina. Marina. Aku mangkatku sore. Nek sore adem, guys, yo. Pas bali ngampus nek ingi kae kok karo balaku. Wis nurut-nurut, guys. Wis tekan gone Mero Kocol burung. Endi kuwi? Gong. Aku nek ingi saka pasar, pasar buah Penggaron barang. Kan pasar buah Penggaron. Iya. Wis tekan Matahari, Citralen, terus apa meneh, guys? Paragon. Wis tekan Paragon, wis tekan iki. Apa jeneng sing ning Meranggen? Oh, wis tekan Tugu Muda, Kota Tua. Terusane Kota Lama wis. Terusane apa kuwi jenenge? Bangunan Lawang Sewu. Oh. Padahal kuwi ning kutone kok. Malah mbok ora mbok parane. Lawang Sewu ya ning bunderan ku ya. Bunderan Simpang, yo. Parak iki ning ndi? Lah engko pinggiran pas ning gone puteran rek, Dik. Mbah. Ning gone hubungan kuwi. Iku, tek iku apa sing ning aduh apa mang? Mang aku apa ngomong kok Mbak? Songe wis menjelajah Semarang. Iku modal ndek iki. Yo ben laboring juga, guys. Ning gone apa? Kos. Ndelok drama teater. Tempat yang wayah. Wayah apa? Wayah kuliah-kuliah perperangan 5 hari di Semarang lho. Iya. Aku ndelok ini kok barang wis bali guys. Soale mlaku. Iya kaya ngene seneng, seneng ning gone kota. Kota. Kan makan sepi ya ra. Ning omah kesepian wong e guys. Omahku pelosok ya. Omah iki kan yang pucuk gunung Garnison. Garnison tuh yang pucuk gunung. Garnisonnya pindah wong e ning kota dadi ne yo wow ngono guys yo. Kesepian. Kayak macan lagi metu saka kandang. Senengane. Ya ora apa-apa, ya mumpung jek nom guys. Sepenting yo wae ya, balik-balik. Padelane yo ae. Jam 11 wis ditunggu kunci. Yo iya. Kunci gak dikeki kunci sarapan. Yo gak tak kosong. Kasih juga bal aku. Sore tau bali telat pisan. Tak dede. Sore kan tak kosong wis ning mai dewe. Tak roh yang paling disenengi. Kilo guys, halo Pak Kos. Wis semene kok bali aku. Kok pindho. Lah tak dolan yo bola-bola aku. Terus sampe nitip motor aku gak entu. Ya aku malah tetep tak jadi jero motor iki ta. Pas ngampus aku bali ngampus terus. Wong gak apal. Apal kok nunggu asem tenan di kuwi lho ditekani paling kok. Iki wis cerhetan seorang Garnison ning gone kos. Enak kos tuh, aku pindah aku. Aduh ya iki nggo halo Pak. Aja, aja ditelok. Wong ngene yen ditelok. Wong namane apa jenenge? Awal yo. Awal-awal yo guys yo ngono kuwi kudu balik. Wong kulino ning omah karo Simbok. Bareng urip dhewe yo nganu guys wegah-wegah no cara wis balik sekolah kan kesel yo guys awene heeh awene wis kesel kudu mangan ngeleh-leh iki uga guys nek ning kos yo ngono kuwi jajan kadang yo tapi nek jajan terus yo kadang bosen yo Dek iki kok mangan opo yo menu iki kok opo ngono yo golek opo ngono yo nek ning ngarep bendino kon gonta-ganti kon iki ya cedak apa cedak warung yo iku karo warung pasku pas yo karo warung ah iku andine ana angkringan iku murah-murah. Rame ya ning kene. Heeh, makmane gedino sak dino genti-genti. Dadine aku gak tukune ning kono ya wong menyediakan kanggo anak-anak kos to. Heeh, tek dino seminggu tapi gak jajan sih. Ndek yo libur to, guys. Guys, sampe makane aku bingung kan golek mangan ku ning ndi. Oh, ya ini pas aku. Mi terus yo ora enak. Oke. Tek seminggu aku kan nginep ning kos sebelah aku sing pita aku mau. Dan yang terlaku sehari Universitas Semarang
Boleh ya cedek lah ya bu. Cedek. Kalau mending aku nih kan yang kono lain deh. Iya deh, orang obis gitu aja. Lah kowe rekomendasine sapa wae nek manut aku ya ning UT. Iya. Manut aku ya ning ning UT. Ning UT lu cedhak, iso lek tak golek nggon. Bisa aja. Aku sih. Nunggu gue ya 6 tahun kas. Eh, kok. Jadi lu sesuai-sesuai. 6 tahun dong tambah PPG ini setahun kok. Setahun udah aku dari S1 sampai 4 kok. Iya 4 berarti ya 5. Tapi kowe tekan yudisium sembarang aja ya paling 6 aja lah. Ya Allah semene mah aku udah semene ngono. Jalane 6. Nek mau pecah lagi ana lek ben jalo dhisik. Ora aku pengen dhisik. Mau kan mesen yang buri-buri wae. Pusing. Kenapa ben cepet nah. Pet cepet. Ra ketok pet peterane. Kilo garnisun, guys. Pak, 4 tahun wis bar sembarang ya. Amin. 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 Ngeberi amin. Terus bojo. Ma, aja. Kok tak wis bar kan. Ya Allah. Apa wis tuwek? Iya. Karena kan lagi ora ono nek kowe iki 18. Iki aku 18. Mosok biasane kelas 2 SMA ono kae lek ya wis umur 17 le. Lho kowe iki metumu. Aku 2006 guys. Bener apa? 18 tahun aku, Cek. Cek muda. Muda budi. Lulus iki cek muda. Mbak kok cek nomor metu yo wis kurukuran. Usiamu telu kesah garnisun guys ya urip ning nggone kos ya rungokke ya ngono kae lah dimaklumi anak kos ngono kae guys ya kadang-kadang nek ora masak dhewe ya jajan mame sembarangan kadang iki ya lara guys mau nek lara nangis soalnya gak ono sing ngopeni ning kos guys nganggere video call mbok e ya nangis guys. Walah yo yo. Lah ngene iki to. Ngene iki ning omah balik kon gawa lah. Kon gawa obat. Ngene iki yo omah, guys. Apa obat sing biasane di nganu? Lah kan kadang-kadang nek wis kadung lara ngene iki arep ning ndi jenenge? Ning apotek kan wegah. Mlaku kan wegah metu ngene yo. Kayak jalan pomneh nek aduh saka kuwi. Wis mase tutu. Krungu ora. Buat anak-anak kos yo persiapan. Nyiapke obat-obatan guys sing biasane dikonsumsi pas lagi sakit ngono kuwi disiapke dicepakno ning nggone kos. Ben wong jenenge lara kan kadang-kadang kan yo ora ngerti tekane yo kan. Nah, tapi kan sing dijaluk yo sehat terus guys. Aku yo guys. Ben ora kedandapan kaya iki mburi kuki garnisun. Beli ngapus. Mundi kapan kae? Ngebel. Ngambak kula lu. Aku nangis untuk obat mbok mangkat mbok ora guys. Mangan gowo kok omah nek yo mah. Heran. Iku lho apa jenenge imbus. Oh, vitamin. Iya, vitamin barang. Wong jenenge tenagane wis dikuras buat pas apa jenenge ning kampus. Iya. Tekan omah kari kesel guys ning kos. Ayo kesel wirang. Ngene iki biasane tekan jam piro? Misalnya pagi. SKS. Esok biasanya mek rong SKS. Kono nek 10 engko tolong SKS biasanya. Kan aku mek 9 mapal to. Iya. Ning semester iki 9 mapal. 22 SKS. Iya. Iku ki wis omong aleh no. Iya. Sok. Iya wis jenenge aku aduh bengep kabeh ngantuk iki. Paling suwi paling padhet ki dina Kamis. Sampai sore sampai jam 7:30. Padat merayap setengah pitu bengi kuwi iya. wah tekan omah yang ngelentruk tekan kos ngelentruk guys iya setengah pitu masya Allah jerawat tenang ya guys rekomendasi no ya Allah guys dijal ya rekomendasi buat Mbak Garnisun obat jerawat sing ampuh guys wingi iki ceritane arep ning gone nganu nanti dek gini pergi kontis neng kontis kyo malah udian sore-sore lagi malah pas tekan
wis tekan wong janjian yang pura dadi yo, tanten yang pura dadi ora. Malah wis tekan dene yo wis tekan ngantru. Jabang bayi. Sampai kajarene sore. Lah iku lho tekan sore ning kono. Lah kok nek aku mangkate jam 5 kok omah iki lho malah tekan kono bengi. Iya sih. Nek tak kira mbek iki aku ngomahe apa jam-jam. Kok ah mau aku cek mampir-mampir kok dadine yo kuwi mau randoke nganu ngopi tak jak. Tak telepon nih aku neng luwes dia ini ngano guys, wes kan ngantru mah. Tante ini neng luwes. Nih tak kira mereka lagi OTW, kok tante ini luwes mono ya, mono. Boleh mangsa kan luwes. Sini neng kui, jadi Mbak Ani guys, kita nyebliak teman-teman. Mereka nongol mas jam piro? Aku jam piro apa nobar ngajar sih al, dia ngajar sih. Nih satu kan balik. Dia ini tak gak mandek neng di, gak mandek neng godong yo. Paling ketemu Mbak Ika langsung neng prosesi. Lah kok lapo mandek neng godong mangan? Nge-es. Nge-es. Iya. Tuku es nanti mangan roti. Wis suwi mayan suwi lah ono kok. Setengah jam dhewe kok. Aku tak balik ki santai yo. Mangkat yo. Iya, berarti iki mong iki ceritane mongke montoran, guys, mantoke. Masa iki motoran terus, guys. Jadi Semarang gua, Semarang gua, Semarang gua. Hati-hati, guys. Wong takon hati-hati ning dalan iki rame. Soale nek gak hati-hati, ya kan kudu ngilingi nek ning omah iki ana sing ngenteni, ngono kuwi lho, guys. Jadi nek takon hati-hati nek numpak motor rasa benter-benteran wong nek numpak motor lelepan. Mar tekan alon, alon ning ya jalan banget, engko ndak ana ora tekan-tekan. Ana cahaya ilahi ning dhuwure garnison guys ya. Wong nganggo baju rawat kuwi ditempel-tempel. Oke, ya wis yo ngono wae yo Dik yo. Nah, kita kontennya iya, kita kontennya kayak gini aja ya teman-teman ya. Kita santai di gudang, karo ki nyiapno ndo kalau guys wis biar ditimbang ya teman-teman ya. Dan kuwi ada stok 4 peti. Engko ketambahan nanti siang panen lagi ya teman-teman. Biar besok ki diambil selesai. Ngono kuwi jadi tiap 2 hari sekali. 2 hari sekali. Oke. Okay? Ya wis, ngono kuwi wae. Ngono kuwi wae maksudnya guys ya. Semoga menghibur panjenengan dimanapun Anda berada. Jangan lupa bahagia bersama keluarga tercinta. Dadah. Assalamualaikum. Warahmatullahi wabarakatuh. See you. Garnison pulang. Garnison mau pulang. Kok ketemu neh nenggone vlog-vlog saya selanjutnya. Oke, okay, dadah.